iki bangsane apa? Aku bangsane ra ngenah sabaku banyu. Aku kalane banyu jenengku Tirta Ndanu sapa? Aku Antarja. Jawa. Antasena. Oi, Antasena. Wah, wong mangan itu kecer wae. Aja ganggu gawe ben lancar ilining banyu ora kena ditambah. Hey, ah! Oh, eh! Ah, ah! Hey! Ah! Wah! Hey! Oh, eh! Hey! Ah! Ah! Oh! Ah! Ah! Oh! Ah! Hey! Oh! Ah! Oh! Elok. Tak sungut mati. Bareng dilompati kancane bisa urip meneh. Ana loro aku siji, bandur sapa sing nulungi aku? Yen nulungi aku dadi sedulur. Iki kaya mirip aku iki. Sapa iki? Yen kowe takon karo aku jenengku Senggini. Sapa? Raden Senggini. Oh. Kowe wong kondi? Aku saka Pertapan Gangga Pertala. Anake Kanjeng Ibu Rekatawati. Bapakku Werkudara. Werkudara ki bapakku. Lho, kowe ora ngerti nek bapakmu duwe anak neh. Nang jaba duwe anak neh ora roh. Tunggale ora mung kowe dhewe. Anake Bapak Werkudara iki kabeh barep. Anake Bapak Werkudara iki kabeh barep. Mergo Bapak Werkudara iki bagus kaya papi. Aku diperintah supaya ngewangi kowe. Yen kowe iso mateni kowe dadi sedulurku, kowe dadi adikku. Yo!